Kakang Semar, apa salahku nganti Pandhawa dirudung nasib kala iki? Kok kaya Gusti ora ndukung aku maneh. Yen Mas Puntadewa mbok meneng lan luwih eling, apa panjenengan lali janji marang kawula lan rakyat cilik njagake perlindungan saka jenengan? Aku ora ngerti maksudmu kakang. Tangan gemakon Puntadewa ali janjine. Kakang Semar, apa salahku nganti Pandhawa dirudung nasib kala iki? Kok kaya Gusti ora ndukung aku maneh. Yen Mas Puntadewa mbok meneng lan luwih eling, apa panjenengan lali marang kawula lan rakyat cilik sing njagake perlindungan saka jenengan? Aku ora ngerti maksudmu kakang. Aku tansah tumindak adil lan gumanti Gusti. Laras nanging keadilan ora mung ana ing Bendung. Ana sedulur sing ditinggal ngalih, ana prajurit sing gugur tanpa pamrih. Nanging jenengan mung meneng ana palenggahan. Kuwi sing dadi lali Mas. Apa iki salahku? Aku mau pengen kabeh bisa rukun lan ayem. Rukun lan ayem ora bakal ana tumindak. Wektu iki kudu wektu kanggo ngenteni. Yen jenengan tetep ngenteni, Pandhawa ora bakal bali menyang bener. Matur nuwun Kakang Semar. Aku ngerti saiki. Aku bakal tumindak kanggo gawa Pandhawa bali menyang kahanan sing becik. Eling lan waspada Mas. Tumindak lan bukti siji.